Sakti,
Sang Semar pamaring sukma sinukmaya winaya ing asepi. Pamukaning warana tarlen. Saking liyap-layap ngaluyup indhok saking sumena sumusuping rasa jati. Wilahing Awigna Mastu Purama Sidhem. Aum Awigna Mastu Purama Sidhem silat mring Hyang Jagat Karana sirang tandha. Kawisesaning disana. Sana sinawung langning wilepestu magilas tantun lampahing Buddha Jinandara Tutara. Katulata tulat mrih labdeng parabdya. Gonggo Trigonggo Durga Mendhak Kala Sirna Winisudanga Upama Prameng Niskara Karantada tumiying jaman purwa. Mangya tekabusana haning Gupita Tawung Renggeng Pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung Sang Mrawahing Kata Segebyar dumadining wayang purwa. Purwakaning kandha narik ing basa dongeng kuna ngemusu rasa yen linarasaya karaos. Mulat sari rohang rasa wani wuruhing diri rasa rumangsa rumangsani lir jalma ngila kaca. Jarweh wis naku cang carita becik wis kadare madring pakliran ya Gus Jatri pak mriksani pagelaran inggit purwa. Surya Candra Daru Hyang Kartika wis kinurba kedrateng kawasa sahari aratri hangidri bawana purwateking duk sina gilir gemanti. Temah dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad. Tetung lantang kartu mangkarto yesin rambun toyo japating rembyah dado padanging kutu-kutu alang atogo buronono yang buronto ya dadio beranaan tanpa wijalan. Padang tarangan sinari sang bang renawing ang rasa merbawa di jagat mungging jagat wetan duk mungup-mungup mungging kalingan mukir abang mengangga lamun gaik saya dilat-dilat bumi saya dangu sumur pisang giwang arep katon semeblak kanan kiri ngabangai semu jenar kapur bawan sinari sang giwang basonto tanem tu katon ijo royo-royo manggu gunung ingkang katon biru moyo-moyo. Bojeng gunung kini melanda kasireng para bancana lenggat lenggut ngantuk kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu suleng kawula dasih. Dene larsanga kaya buka karep tegal sawahi. Anglur silur tanpa pedhoti sinambi sendonan sesindenan. Mikul garurukune anggiring raja kayane sawanehna pirembagan Sumarwangi. Sanggang Ngarkasa dangu saya inggil wis katon melok sinar jagat duning ing papat lor kidul wetan kulon. Sinaring jagat kang samyur Banyudara Buteja rebet kekuwung prandiri datar wonten ingkang amadani kekuwung Praja Negari Ndrawati ya negari ing Dwaraka ya negari ing Jenggala Manik ya minastan Praja Negari Jenggala Pura. Marma ngupa tanantuk 100 kalih ewutan jangkep tetiga negari ing Ndrawati dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan toya benawi trambe baing samudra binang langut kang tanpa wagut. Pegating maningal kapantok ruting Cakrawala, wane-wane cakreng wisik sawaneh kineping jurang corong kinepung goserong. Kinarya sesuing peksi lawet yang sarang burung.
Wonten ugi pasisir antar sasana jembar kebekaning pasir gemelaring garis pinggir. Tanem tuwa angrembuyung raya-raya Karangitri, rewe-reweron klapa bumi subur pasiten mawur. Sadengah tinandur tangkar tumangkar kawaryan dadi. Gunung-gunung bebanjengan hangrangsang langit lenggak-lengguk lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang bening tirtane. Ingkang winara-para playune kang tirampi wadhuk bendung-bendung kinarya ngileni sawah yang pategalaning sang Nara Kesma. Mokal pangulahing tetani bebasan datan ana bumi sak cengkah keng sela. Sada tinanduran kang murakabi Pandya Bathari Silang gelar pasabinan Yayah Rukmi Saragang pinanggo Pratiwi. Pategalan rinengga palwijing kang ngrembuyung godhongane ambeyek wae nganti kaya manglung wit-witane. Pala kependhem, pala kesimpar, pala gumantung sadotan kuciwa jinawi tukulan kang pawing sarasanding diri. Ingkang raja kaya Dewen sansaya ngrembug lamun siang abdaring mangkunan lamun wanci surup surya samya bali mring kandhange sowang-sowang. Datana carane kandhang anggo kenanjeng palang lebet tebi saking tindak Durjana Cuti samya sayek seka kaptya karya luring nusa bangsa tuwin negari ing Drawati negari ing Dwaraka. Wanaga ngimbanging gunung anggung rineksa milestarun tumrunta tumrah. Sadya dadi huruk-huruk anu nglingkungan. Langkung-langkung lamun to tinaliti sampun samya samet mring sesanggeman sepentebe saking tindak sansaya sinansaya. Padha winodanane mumat sinamatan daya dinayan. Sawiji-wiji mapan sejatining jejibahan kang pinuji temah mawujud manunggaling cipta. Arasa karsa kang sak temah babar karya. Kenging binasake negaring Drawati nalika semana lagi mancik mring jaman kencana. Panjang punjung pasir pawukir roh jinawi gemah aripah kartata turut ora herja. Dasar negara kang gedhe bori padhang jagate dhuwur kukuse turtada kuncarane. Turta kasring manca prajola sintawa ingkang kemareng asta pusarang adil bangsa negaring Drawati. Usana pernah dewi-dewi arane lamun kethek arane Pragusa Buta Praceka diwewisik pandhita warap lamun alindra jejuluk. Nenggih Sang Tata Prabu Sri Bathara Kresna ya Sang Danardana ya Sang Padmanaba ya Sang Narayana ya Sang Sri Kresna. Datan mantra-mantra sipating Bathara Yayah dewaning katentreman kejawantan nggih Sang Hyang Bathara Wisnu ya Sang Hyang Bathara Suman. Binayang bayang Sang Hyang Prahapsara Hapsari kawusning manggu tanggung Jaka paloro-loro. Yayah ruping samudra ing daratan Sang Nata lenggah madaring dampar kencana sineba Sang Hyang Pranayaka miwah bunggawaning praja negaring Drawati. Wong kacaketaken nenggih Pangeran Pati negaring Drawati nenggih Sang Samba Wisnu Brata yog ing kasatran Paranggaruda ya Sang Kusuma Kilat Maka. Datan kantun Wiswanira Senopati satring Garbaruci nenggih Sang Raden Hari Setyaki ya tambake ngayuda ya Raden Yuyudana ya Raden Wresniwira Singa Mulang Jaya Bima Kunthing. Mulat pamungkasing paseban nenggih Sang Rekyana Patih Rekyana Patih Udawa ya Sang Rekyana Patih Kresnengkara kang pidaleming Widara Kandhang. Mulat sangjaning para kawula gandeng masisiran jajal riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan posela. Labis kadang merusip beng jawi amludak gendera rontek umbul-umbul kekiterangan danu jaya mondeng mangsa labuh payung megar mendi jamur barat ing mangsa rendeng tombang ngarangap jati ngareng mangsa katiga. Parandhe tidem sinem permanem nadari pasewakan negaring Dwaraka datan godhongan ngobah samira lan datan wampah kapiyarsa mung ing pradonga yang pangling maranggana pramila sigra murmani pangandikan. Risa juga pinuju nampi pisawanipun alindreng traju tresna ingkang putra nggih Sang Jejuluk Sang Prabu Setija ya Sang Bama Narakasura pramila Sang Nata sandang dhateng praptani kang putra ingkang dereng kawedharing lisan.
Ayat langening kalang jawana klara pandan monjar Pinon nere kekonang suram sorotetan badang Sri Tinon neng pasewakan busana maneka warna Obro prabanya kang su mirat kenyaring neca lalibaran leraki laci sireng kadhet wimbo kekanta amrek ingeng katiupeng maroto mandong
saparan mangambar kongas ing Patih linuwe para nayaka dasre raja panakare becik parandene tan dadi sing kala bandu malah mangkene ndatra ora petoke ribati peto Ardane wong sak nagara Niwangsa semana kang adili luwih ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Bathara Hung Bawana langgeng sinunggi datanawarat ora mengko dhisik Kakang Patih Udawa Kakang Kresnengkara ndadekake kaget pekenira ndak pijana karsaning manira Kakang Patih Udawa Baunuk-unuk nuringi dewaji sembahan kula pengayoman kula tring Madyapada prating delahan Gusti kula Sang Nata Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna Wanara sabda tama paduka miji saha nimbali dhateng misanipun Kang Abdi Kepatihan Sinuwun dados ning ngawuninganing Jawi sanget kuatosing manah pindharan salomba pinanjaring alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten karsa paduka araosing manah ing Abdi Kepatihan tebih saking raos kemarasan kepareng kula ngestaken dawuh paduka Gusti kula Sang Nata Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna nuk nriki ya Kakang Patih Udawa marmani suring kang ndak piji minangka dadi batal wakil ingsun marata diage pranata tata rakiting kaprajan negara ing Ndarawati aturna marang panjenengan ingsun samendhang aja nganti kang karemben Kakang Patih Udawa menawi padukan dangu batata rakiting kaprajan negari ing Ndarawati tartentu sadetan badhe anguji wani karana para kawula sami sayek seka kapti
akarya luhuring nusa bangsa tuwin negaring Ndrawati. Mandhapipun wateng Sangya Prabdi prajuritan ing boten kendhat genya tansah gegladen olah kridane kaperang. Pramila sawanci-wanci Praja Paduka katempuh ing marang muka boten badhe anggepok kuncanipun Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Inggih Adipatian remuk kasawurna putung semangga kabandhemna. Nun inggih sinuwun. Kakang Patu Udawa iya gawe bombong sarta marem tiyang singsun teka janggep kang dadi aturira. Ora lewat Kakang Udawa pakaran kang utama wae tindakna selama sing urip. Menawi sampun paduka dawuhaken tartemtu kula boten badhe swala. Namung boten kirang langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pada paduka Gusti kula Sang Nata Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna sinuwun. Iya. Kakang Pati Udawa wis tak tampa. Ora arep pangestuning Nata Ndrawati wae tampanana. Kasinggihan sampun kula pundi sinuwun. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki padha prayogatna sarta tatanan barisanipun wadyabala ingkang padha gantung sibuk. Aja nganti kang padha sawra manuk jeneng ingsun nedya mbabarake wigatining pasewakan. Nunaming pasang kalimat tapi sinabeta ngene tepine saking siku dendane Bathara Prabu. Mriki sampun paduka dawuhaken tartemtu kula boten badhe swala namung dereng lan sak sampunipun parengaken kula ngaturaken sembah sungkem bekti kula katur. Ya Setyaki tak tampa. Pangestuning Nata Ndrawati wae tampanana. Ndori sampun kula pundi. Prayogat monggonmu ngadhep sampun boten kirang sekeca. Anak kula nang Samba Wisnu Brata gawe kaget sak mengko pun Rama nampa praptane kadang wing traju tresna Samba. Mun mangandika dawuh paduka Kanjeng Rama Prabu inggih. Kepareng Kakang Prabu Setija Bumantara Kasura sampun kepareng sipa wonten ngarsa paduka Kanjeng Rama Prabu. Pramila sak mangke kadang uwa. Menggah menapa ingkang dados wigatosipun rawonten Praja Negari Ndrawati? Ya Samba aja kesusu prayogatna kang dadi lungguhmu sampun boten kirang sekeca. Setija Narakasurat majaku ing Traju Tresna, anakku wong Jentara. Anak Prabu. Saksuwan muring Praja Negara Ndrawati padha kinantenan karaharjan Setija Narakasura ya Bumantara. Nunamin pasang kalimantabe sinabeta ing ila-ila tebena saking siku dendane Bathara baunukna ninggi. Rama Prabu pareng kula nampi timbalanipun paduka Kanjeng Rama Prabu ing Ndrawati. Sowan kula tebih saking Rubeda nggih kula sowan wonten ngarsanipun pepunden kuling Ndoraka pareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Rama Prabu Sri Bathara Kresna. Ya anakku Setija Bumantara Kasura. Pangestuning wong tuwa wae tampanana. Aturmu gawe bombong tiasing wong tuwa. Sampun sanget anggen kawula pundi Rama Prabu. Prayogat lungguhmu Setija sampun boten kirang sekeca anggen kula sowan kabiyantara. Kakang Prabu nggih Kakang Mas Narakasura kemaren kula aturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk sarawuhipun Kakang Mas. Ya adikku bocah bagus. Samba Wisnu Brata Kusuma Kilatmaka wis tak tampa. Siadi atur bekti ngersani wong tuwa. Pangestunipun Kakang wae tampanana ya Di. Nona nggih sampun sanget kula pundi. Mugi kaprayogakna lenggah paduka wonten Praja Negari Ndrawati Kakang Prabu Setija. Ya Yayi Samba. Kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ngersani wong atuwamu ya Kanjeng Rama Prabu ing Ndrawati Rama Prabu Sri Bathara Kresna Samba. Setija kula timbalan. Aja kaduk ati kajeron panampa. Jeriki pasewakan ingkang ambukani sarta ingkang mandhekani pun Rama. Jering suniki nalindring Ndrawati. Mula kang saka iku pun Rama duweni wewenang kalamun tandhangu marang apa kang dadi wigati sarta apa kang sejatine sira gayuh. Teka janur gunung Kadingaren praptamu wonten Praja Negara Ndrawati Setija kawula nutun inggih. Cekaos kemawon anggen kula matur Kanjeng Rama. Ngemuti lampan ingkang sampun dumados wonten ing jagat raya lan lampan ingkang sampun kula sandhang sadhuwuripun kula gesang wonten Madupada madeg nalindra wonten Garing Traju Tresna. Bloko suta kemawon. Kula mriku namung mawas kawontenanipun para Pandhawa, utaminipun kadang kula. Ing pringgondani inggih menika pun Yayi Gatotkaca. Inggih pendak-pendak warsa, pendak-pendak pedal, pendak-pendak panci piyambakipun tansah pikantuk nugraha. Saha tansah pikantuk
bebingah saking para kadang utawi para pepundhen Pandhawa. Rama Prabu perkawis kados mekaten menika sampun maton taun kula ajab meng benjang menapa kula menika saged ukup kanugrahaning dewa. Rama Prabu mugi dados ning kawuningan. Kula menika mboten kateges meri babar pisan mboten. Jernyatanipun meri menika watak ing angkara. Kula namung ugi kepengin pikantuk ngraosaken mboten ketang sekedhik. Mboten ketang kula namung pun menangaken ngicipi nanging kula pikantuk kanugrahan saking ngarsaning para dewa Kanjeng Rama. Mengko sikik Setija kula tendhawuh. Kanugrahan apa ingkang tok gayuh sartane apa? Kang dadi dasare teka kowe ngrembug perkarane si Gatotkaca lan kahananing Gatotkaca. Eneng apa? Nyuwun ngapunten Blakasutta kemawon. Kula nampi pekabaran. Mbok bilih paduka ugi sampun ngawuningani jernyata paduka menika pujangganing para Pandhawa. Pandhawa kelan paduka Kanjeng Rama menika ibarat kereta jaran sakusiri. Pawarta binantuing Karna Binata mbok bakul sinambi wara ingkang sampun kabiyawu wonten ing denging Nuswa Jawi menika. Rikalenggan sakmangke para dewa, para Jawata badhe matedhaken kanugrahan ingkang awastapun Wahyu Senopati. Kamangka para Pandhawa sakmangke sampun samya maratelakaken lan sampun sami maptakaken bilih kadang kula inggih Yayi Gatotkaca menika badhe pun wisuda minangka Senopati ning para Pandhawa. Kanjeng Rama, kula menika mboten ketang sekedhap kula kepengin ngraosaken gelaring Senopati. Dados Senopatinipun para Pandhawa. Awit mengeti lelampan duk nalika kula kepengin ngukup bumi Tunggarana sampun kawon kalian pun Gatotkaca. Menawa sakmenika ugi kula badhe pengin ngukup kanugrahan ingkang winastan Wahyu Senopati. Menapa ugi badhe kasembatan Gatotkaca ingkang ngukup Setija mboten angsal bagian menapa-menapa. Kanjeng Rama tansah marang pamoring sukma sinukmaya winahya ingkang sapi sinemen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyap-layape engeh luyup Indo pecating sumpena sumbu supeng rasa jati ya jagat pangestu wayah Bathara jagat gawe kaget apa kang dadi pangandikamu nggih anak Prabu Setija anakku ing Raju Tresna ya pun Rama wis bisa dungkap sarta wis bisa anggraita apa kang sejatine mbok gayuh sayekti sira mung kepengin gayuh kalungguhan Senopati kalebu kanugrahan Wahyu Senopati mangkono Setija mesti kemawon katen kula namung kepengin gandeng kula menika ngecakaken pernatan hukum ingkang adil kula gesang menika kula ugi kepengin pikantuk kawontenan utawi kula pun kemonah kanthi adil ugi dening tiyang sepuh kula Kanjeng Rama. Ya. Pun Rama wis dungkap apa to kang dadi darunane merga pun Rama iki minangka jejere wong tuwa mesti wae bakal antuk wirang bebaran. Jernyatane Atmajaku duwe gegayuhan lha kok aku minangka jejering wong tuwa babar pisan ora iso minangkani sarta ora bisa nggayuhke marang apa kang digayuh dening Atmajaku destun temen kaya ngapa aloking para kawula nanging mangkene ya Setija sing jeneng kanugrahan mono ora bisa dijaluk kanthi srana peksa pun Rama bakal mbudidaya kepiye saranane munggo mengko sira bisa nggayuh kanugrahan kengaran Wahyu Senopati sarta derajat kalungguhan gelar Senopati sira ingkang nggayuh nanging kalamun titiwan cimengko pun Rama ora bisa nggayuhake ya sing gedhe pangapuramu
Jernyatane kanugrahan kuwi wis pinesti ing kodrat sapa ingkang bisa nggayuh ya mung gumantung marang apa kang dadi kersaning Gusti Ngekaryala kaya dat kamurwahing dat. Ngono ya Setija, nyuwun pamunten Kanjeng Rama. Piye? Menapa mboten badhe wonten kasil ingkang sakmangke keduga damel lega legawaning manahipun Kang Putra? Tegese piye? Sampun ngantos paduka mriku paring dawuh. Nek nganti ora kasembadan kula kedah nrimo nyuwun pamunten. Nyuwun pamunten. Kula menika najanta nalindra nanging kula ugi taksih nggadahi watak kogel-kogelan manah kula. Kula menika jejering anak najanta kula nalindra kula taksih kawengku dening tiyang sepuh kula inggih Punden Kuling Ndrawati nggih paduka Kanjeng Rama. Kenging menapa to Kanjeng Rama? Sepisan kemawon kula menika dereng tau tate nggayuh kanugrahan derajat kalungguhan Senopati kula dereng tau tate ngukup Bumi Tunggarana ugi sampun pun rebut pun kukup dening kadang kula pringgondani. Rikala rumiyin paduka Kanjeng Rama ugi namung mendel kemawon. Kamangka kula sampun matur kula kepengin nggayuh Bumi Tunggarana nanging wis semanten. Rikala sempurna Gatut Kaca ing kasembadan ngukup Kikis Tunggarana. Nyuwun pamunten. Kula sepisan kemawon dereng tau tate nampi pangudangipun tiyang sepuh kula Ndrawati. Menawi kula menika dereng tau tate nampi pakudanganipun tiyang sepuh kula Ndrawati, kamangka paduka inggih namung setunggal-tunggalipun tiyang sepuh kula. Ginanipun menapa kula urip wonten ing Madyapada, ginanipun menapa kula dados nalindra, madeg nalindra wonten negari ing Trajutrisna. Mangke lampahan kula rumiyin babat-babat negari kula menika piyambak. Menapa kemawon kula lampahi piyambak, kula kepengin nentremaken praja kula lampahi piyambak, nanging sepisan kemawon Kanjeng Rama. Kula menika nggadahi gegayuhan sepisan kemawon dhateng tiyang sepuh kula inggih dhateng paduka, sepisan kemawon kok dereng tau tate kasil menika. Nyuwun mapunten. Nyuwun mapunten. Ingkang pikantuk wirang paduka piyambak kang minangka jejering nalindra negari Ndrawati. Mangkono Setija. Banjur prasetyamu apa? Ing mengkone dimen pun Rama bisa saknalika nggayuhake apa kang dadi gegayuhanmu iku ya kanugrahan sarta kalungguhan Senopati. Nyuwun pamunten. Sampun kula antepi lan sampun dados prasepa ing manah kula. Setija wonten mriki-mrika. Menawi ngantos wangsul saking negari Ndrawati, kondur dhateng wangsul dhateng negari Trajutrisna kok kula mboten nganti kanugrahan Wayu Senopati. Luwung kula leren anggen kula dados nalindra Kanjeng Rama. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngraket nawang sesangga nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung mangromak ing wadya Kurta kurare kagiri nanggana magawe glari rawang-wang segep jar katari goleng kono to wau tidhem madaning pasewakan negari ing Ndrawati. Nata Ndrawati midhanget aturipun Kang Putra Nalindring Trajutrisna Sang Prabu Setija Bumanara Kasura dadi legak datan mobah datan musik nganti kaya pratima golek kencana. Teman dadosaken kanyut kang pinangka warju kanyut ujare wong ngaganten warju jaring wakeca inanga durung abang ngidwa durung manjing dasaring pertala kasaru gegering jaba pihak ngarsa tangkeping mrika pasiban bono amuk apa to kang dadi darunane menapa ta wujuding macan ingkang bedal saking keranggeng menapa ta wujuding gajah ingkang medhot saking wandilan kejawi amung maraptanipun utusan saking negari Ngamarta satring jangkar bumi nggih Sang Raden Antaraja ingkang repebar-pepeh minggah wonten ing Datuli Praja negari Ndrawati karya kaget kang sawiya mulat.
Menggak alon tata trap silanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta yen ngandika magawe pranta ya jagat pangestu ngrawayahku Bathara jagat durung purana nggonku sak pirembagan kelanat majaku ing Traju Tresna Setija kula wonten maring kadhawuh sira mesti weruh dhewe sarta ngawuningani praptaning kadangmu ing jangkar bumi Antareja. Walah Rama Prabu kadang kula praptanipun Yayi Antareja mriku mbok menawi praptanipun gembol wigati Rama ya mara prayoga nulungguhmu sampun boten kirang sekeca Antareja padha kandhir raja sak pratamu nggon musuhan ngabiyantara
ana ngarsaning wakmu Ndarawati antara jeng jangkar bumi. Unamin pasang Kalimantabe sinabeta ing ilo-ilo tebena saking siku dendhaning Ubathara. Nuwun mangke Prabu. Keparang paduka miji dhateng wiswanipun Kang Putra Jangkar Bumi pun Antareja. Sowan kula tebih saking Rubeda tansah pinayunganing kawidadan ring Sambikala. Sowan kula wilujeng ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk sandhaping pada paduka Kanjeng Prabu Ndarawati. Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih, Antareja tak tampa sira atur bekti ngarsaning ingsun. Pangestuning ingsun wae tampana Antareja. Sampun sanget anggen kula pundi Prabu. Yayi Antareja padha kanthi harja sak praptamu Dimas Jangkar Bumi. Kakang Prabu Setija ing Traju Tresna iyi wilujeng sowan kula bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa Antareja pangestuku wae tampanana. Sampun sanget anggen kula pundi. Angger Antareja wilujeng rawuhipun nggih Paman Garbaruci inggih Paman. Sembah kula ingkang kunjuk wonten ngarsa jenengan Paman Harya Setyaki. Yo. Pangestunipun ingkang Paman Garbaruci kebat pun tampan inggih kula tampi. Angger Antareja angger Karsareja. Sakrawipun angger Antareja ngaturaken kasugengan nggih. Wa Patih Udawa iki. Inggih. Ih, sowan kula wilujeng wa. Alah, wong nek teng cangkrukan mboten pindho kajenge kaceh. Nggih. Punani sajak sowanmu semune nggih mbol wigati. Ana perkara apa? Nyuwun mapunten, Bu. Sowan kula sepisan ngaturaken tebasiti Kanjeng Prabu ing Ndrawati. Iya, ora dadi ngopo. Ndungkap angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula dapur dipun utus dening para Pandhawa. Gatotkaca badhe pun wisuda pun tetepaken sinengkaken ngaluhur madeg senopati. Pramila sakmangke kasuwun anyekseni saha ngrumajangi dhateng lekasipun para Pandhawa inggih padha Kanjeng Prabu Ndarawati. Kejawi saking Ndarawati jenyatanipun antuk sasmitaning Jawata titah ingkang kedua saged damel sarana lantaran tumedhang Wahyu Senopati nggih namung padha Kanjeng Prabu Ndarawati. Prabu Jaja muntap lerek kinentap duka yayah sinepi jaja bang mawinga wengi kumetot patoning ladi jaja bang mawinga winga yen sinabeta marang sagedheng melmurup dadi dahana Nyuwun mapunten Kanjeng Rama Prabu paripaksa kula majeng anggen kula sowan. Lenggah kula sowan kula mengkeraken dhateng Paduka. Ya Setija ora dadi ngopo sajak ana atur ingkang bakal mbok pasrahake ngersane Kadang Mantarja. Nyuwun mapunten nyuwun kalodhangan wekdal tak paringi. Antareja. Antareja Kadangku Jangkar Bumi Antareja. Kula wonten paring adhawuh menika Kakang Prabu Setija. Yo. Aja kaget aku ing mrebeke kelawan sira Siadi ing Jangkar Bumi. Mangertiya. Ananipun Kakang Prapta ning Praja Negara Ndrawati iki ora kejaba mung nyuwun marang ngersaning Kanjeng Rama Prabu ing Ndrawati. Supayane sak mengko nggayake tumuruning kanugrahan Kengaran Wahyu Senopati ingkang bakal katampa dening kadangmu. Ya Yayi Gatotkaca. Waduh, malah menawi ngaten. Sami kemawon sowan kula menika mboten wonten ginanipun. Lire piye Siadi matur kula. Awit boten kinten babar pisan kadang kuling Traju Tresna Kakang Prabu Setija. Sak mangke sampun ngawuningani saha pirsa kawontenanipun para Pandhawa
katitik panjenengan ingkang badhe mbelani saha ngrumaja dhateng kasipun kadang kula pun Yayi Gatotkaca sing kandha sapa sapa ingkang biyawarake yen to sak mengko Setija bakal sakbiyantu marang lekase para Pandhawa sapa sing biyawarake yen to Setija bakal sakbiyantu marang gegayewan antep tekate Gatotkaca ora Antareja wonten timbalan nek pancen kadangmu sing aran Gatotkaca kuwi satriya mara kon tekan kene tak weruh jogete tak weruh sepira gagahe tak weruh sepira kadigdayane yen to pancen kedua pengin ngukup kanugrahan Karamahyu Senopati mung suwe Setija Nalendring Trajutrisna teges kang dadi pitukon ya mung nyawane Nalendring Trajutrisna Nyuwun pangapunten Kakang Prabu. Sekawit sowan kula menika kanthi becik-becik. Sowan kula wonten mriki menika kanthi rembag ingkang aris. Lan sak mangke kula mboten badhe ambibiti perkawis dhateng sinten kemawon. Jernyata panjenengan menika kadang kula sepuh pramila pantesipun kula ngajeni dhateng panjenengan. Nanging wis ngerti loreke kaya ngono banjur gunane apa aku ngajeni. Walah. Ya tak korbanake derajat pangkat kalungguhan kasatriyanku tetel mbok ya wis ben. Nyatane iki tak gunakake kanggo nglabuhi kadangku Gatotkaca. Walah. Sapa wae ingkang dadi pepalanggonku arep mboyong marang Prabu Ndrawati. Rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak putung. Crigis kowe Antareja. Yo, neng kene iki kowe ngetokke yen to kowe iki wis pantes sartane ning kene ngetokke. Yen to kowe nglabuhi lahir batin kadangmu sing jeneng Gatotkaca ayo. Dudu ning kene papan neter kadigdaya. Larak metu njaba kaya apa aku sing tekaning mati. Ayo tak kanthi ning alun-alun negara Ndrawati Kakang Prabu. Pripun Kanjeng Rama kados pundi? Menawi panjenengan sampun ngawuningani kawontening kados mekaten menika kula napa panjenengan badhe tetep nglabuhi dhateng kadang kula pun Gatotkaca. Kula menika namung kepengin pikantuk kanugrahan, pikantuk kekudanganipun tiyang sepuh. Menawi panjenengan boten saged-saged kalian kula, menawi panjenengan boten saged momong dhateng jiwa raga kula. Sak boten-botenipun menawi anake niku duweni gegayuhan. Sak boten-botene nek panjenengan menika nglabuhi sak boten-botene ngewangi nggayuhke syukur kepara. Maringi sarta minangkani apa kang dadi gayuhane Atmajan. Oh alah Kanjeng Rama, Kanjeng Rama. Panjenengan menika kula wastani nuwun sewu, Nalendra ingkang boten saged ngginakaken empan saha papanipun. Panjenengan menika nggih bener-bener tanggung jawab tumraping para Pandhawa ning karo kula wargane dhewe. Atmajane dhewe arep golek apa-apa, arep golek kamuktan direwangi teng blasak dhewe. Wong tuwane ming meneng wae nek cara kula mundur anggen kula dados Nalendra Kanjeng Rama. Marwa sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya karada kara kurta kura rek kiri kenging menapa panjenengan teka ngrangkul dhateng uyanipun Kang Putring Trajutrisna. Setija kula wonten dawuh. Bareng tak pidhangetake apa kang dadi aturmu malah. Ya bener, ya bener. Tumrap tanggung jawab laku dharma aku iso merantasi nanging kula waragaku dhewe kok pating blasah kahanane biyuh-biyuh mesake timen Atmajaku ya. Cah bagus. Setija. Aja walang ati dina iki budhal
Entenana ing marepatan negara Ndrawati mengko pun Rama ingkang bakal ngrebut sarta nggayake wujuding Wayu Senopati saka panguwasaning kadangmu Gatotkaca. Wah, estu menika. Iya, wah, ngaten kula nyuwun pamit. Kula entosi sakpurnaning kewajiban paduka Kanjeng Rama. Sing ati-ati Setija. Setyaki Udawa maju le sowan ngopo? Nyuwun pamunten. Piye? Wonten atur ngekedah kula kunjaken wonten ngarsa padukan Jengkaka Prabu. Kowe arep matur apa? Kaka Prabu. Kula menika dados nayaka senopati wonten negari Ndrawati menika mboten namung ket wingi sore, namung sampun mataun-taun. Sampun mataun-taun kula menika nderekaken dhumateng panjenengan. Jagat menika sami ngundhakaken bilih nata Ndrawati Prabu Sri Bathara Kresna Weketite Sang Hyang Bathara Wisnu. Ya katitisan dewaning katentreman. Iya. Pranyata menika estu kula nderekaken dhumateng panjenengan manah kula tansah tentrem, tansah ayem. Nanging kenging menapa? Lah kok beda karo padatan? Lho. Tegese beda karo padatan. Piye? Mesti kewala panjenengan menika paring katentreman dhateng para kadang Pandhawa. Katitik panjenengan kasuwun nglabuhi sarta nyekseni lekasipun Angger Gatotkaca ning malah kok belane karo putrane dhewe. Lho nunggu sik. Setyaki, Mboten tahu. kowe iki keneng apa? Ah, nek omong ki digenahke sik, nek arep omong ki dipikir sik. Sampeyan ki jane arep ngopo? Arep ora trima apa arep kepiye? Bloko suta kemawon kula mboten narimaken lekas panjenengan anggenipun belani dhateng pun Angger Setijo. Lho. Tantrimamu kepiye? Panjenengan mriku Nalendra nggadahi tanggung jawab Pandhawa karo Kresna kreta jaran sakusire. Yen to jarane tanpa dikusiri, kreta ora dikusiri dening panjenengan. Lajeng kados pundi kawontenipun Gatotkaca, Angger Gatotkaca ingkang sakmangke badhe nggayuh kanugrahan menapa badhe cabaraning kawontenan. Nggih, estu menika sinipun. Kula menika taksih ngeman dumateng Paduka Gusti kula Ndrawati. Panjenengan menika Nalendra nggadahi tanggung jawab nglabuhi dhateng pun para Pandhawa. Menawi ngantos tanggung jawab menika pun nuncati tetel kawibawaning Nalendra Ndrawati. Ras sing diaturke Kakang Udawa. Banjur karepmu kowe ora arep nrimake yen to aku mbelani Setija ngono? Nggih, mesti kemawon ngaten. Yen si Adi ora nrimakake, terus apa sing mbok gayuh? Kula namung kepengin panjenengan sampun ngantos ngayomi dhateng pun Setija. Dasarmu apa? Sampun kula aturaken dasaripun panjenengan kagungan tanggung jawab tumrap para Pandhawa. Tanggung jawab tumrap para Pandhawa kuwi kapan titiwansine aku kudu duweni nglakoni tanggung jawab nyaur apa kang dadi kewajibanku ngersani para Pandhawa. Sak wanci-wanci kedah pun tindakaken. Ora ngono. Ah ngono wae, kula ngoten kok. Sampun to panjenengan putusan datang nglabuhi dhumateng pun Setija. Setija mriku watakipun Anggara. Kenging menapa kula matur ingkang kados mekaten.
Kula mangertosi, kula midhanget piyambak Setija ingkang nantang dhateng pun Anggir Antareja. Menika sampun sanes pambeganing Nalendra. Oh, alah ya tak ngerteni apa sing dadi karepmu. Kowe njaluk aku kudu ngrumojongi Gatotkaca ngono. Iya. Ya. Tak pinangkani. Ah, ngaten. Senengane kok. Tiwas kula wis arep ngejokke surat kekancingan kula undur diri. Karep kula pun gandeng ora tetek atine. Lah rak ngaten menika napa estu sinuwun Kakang Udawa mestine ngono ning Setyaki. Mboten dawuh. Ana syarate anggonku bakal nuruti apa kang dadi panjalukmu aku kudu nglabuhi Gatotkaca ana syarate. Syaratipun menapa? Gedang mas seprangkul napa nuwun? Gedange sapa semono gedene? Nang pasar kuwi aneke ya ming setundun ora ngasih seprangkul gedene kok. Ana syarate teges aku duwe kekudangan. Bakal tak labuhi, bakal tak gayuhake Gatotkaca Wahyu Senopati lamun taat majaku traju tresna ingkang gayuh luwih dhisik. Lah, kula metu tenan saking negara Ndrawati. Pun. Iki Jamang Kasenopaten kula balekke. Kalih niki. Sabuk Linmas. Kula balekke. Pun boten wonten ginanipun kula mapan wonten Kari Ndrawati. Lho kosek. Pripun? Kowe iki Senopati negara Ndrawati lah kok arep mundur nek Setyaki mundur iku piye katentreman praja negara Ndrawati? Jarine ketitisan diwaning katentreman kok ora iso nentremke kanan negarane dhewe. Nek ngaten sing jare kondange Prabu Kresna Titis Sang Hyang Bathara Wisnu niku ora ana nyatane. Wisnu ora diwa antum katentreman ning Wisnu tegese wis leanu kuwi piye? Wis leanu apa? Anu ki lho, katentreman ki lho. Wis kapake, Wis didum katentremane ngono lho. ora wae kok ora. Wis anu pun. Ngoten mawon. Tak nyuwun pamit. Lho kok iki urung rampung pasewakan. Nek kowe mundur dhisik, kowe lunga dhisik, mengko sapa sing mbubarke pasewakan? Napa ora ana wong liya kejaba Setyaki? Napa ora ana wong liya kejaba Setyaki? Udawa ya isih enek, Anggir Samba tesih lenggah. Apa kudu kula? Kula pun senes nayaka Praja Negara Ndrawati. Ning kowe ra isih kawula negara Ndrawati to? Tesih. Kawula karo Nalendra kuwi wajibe yen didhawuhi aja ngasih semaya. Kowe kok semaya, kowe tak dawuhi mbubarke pasewakan kok wegah malah jaya endo karepmu kepiye? Apa kowe ora wedi nampa walating dewa? Alah. Kualat ora paten. Dasar kula bener. Dasarmu apa? Kula lunga, kula mundur saking Kasenopaten. Mriku awit kula sampun boten ngraosaken katentreman dherekaken panjenengan. Wiwit kapan? Wiwit kula wau panjenengan bilani kaliyan pun Setija Bumantara Kasura. Ora tak takon Setija kuwi sapa? Putra panjenengan. Anakku. Kowe iki penere kadangku nom. Sing kandha sapa? Lho, aku kasunyatane ngono. Kadang nom kuwi rak merga tinemu sepuh panjenengan. Tiang sepuh kula kalih panjenengan menika nak dulur ning sakniki sori. Kula sampun senes nayaka Praja Negara Ndrawati. Pun nyuwun pamit. Assalamualaikum. Setyaki. Nuwun. Kowe iki tak dawuhi mbubarke pasewakan. Udawa isih enek pun monggo suwagake. Pamundutan lagu pun kathah. Udawa Wonten dawuh. bubarno kang padha sebo ingsun kundur ngedaton nyun papunten kula kok ngrumajangi kalian pun Anggir anu Yayi Mas Setyaki nggih. Ngrumajangi piye? Kowe teges arep mundur ngono? Nggih, niki. Merga kula ugi sami ngraosaken mboten ngraosaken tentrem nderekaken panjenengan. Nek kula niku mboten seneng maido ratu kok.
Merga kula ngrumaosi panjenengan menika tesih kadang kula anem pramila menawi kula badhe nyuwun pamit mundur saking kepatihan inggih kedah kanthi serana ingkang hormat ngaten. Ya, teges kowe isih ngajeni kan panjenengan ingsun tasih. Nek isih ngajeni teges kowe bakal nyendikani apa kang dadi dawuhku. Mesti kemen ngaten. Merga kowe kuwi isih kalebu nayaka. Numamu kawula. Oh iya kawula. Nggih, pun senes nayaka. Kula ajeng masrahke sabuk linmas kula mboten duwe kok. Terus karepmu piye? Kula nyuwun pamit. Mang bubarke dhewe. Lho kowe iki tak dawuhi bubarke pasewakan. Oh iso bubar dhewe-dhewe yo sikil dhewe-dhewe kok ora. Senengane kok ngel-ngelke wong tuwa ora. Kakang Udawa, pripun? Ora salahku dodok kaya aku mau lho gembelengan ngono kae mau. Oke. Mangsane apa? Ora orang ngadeg Patih kok ora wibawa. Mundur saka Kasenopaten, dompet kula katut sabuk. Monggo enten KTP-ne kali enten rajae. Teges kowe urung dikeparengake mundur saka Kasenopaten. Sampun. Nyuwun pamunten. Kula mriku sejati namung kepengin nodi dateng panjenengan mriku kinten-kinten menapa taksih nggadahi pambegan Nalendra kang Bawalaksana menapa mboten tegese kula badhe mundur saking Kasenopaten mriku pengin mangertosi panjenengan tesih nggadahi labu-labet tumrap negari napa mboten ning nyatanipun sareng kula titik panjenengan kaya-kaya wis ora duweni watak satriya utawa ora duweni watak Nalendra kang Bawalaksana. Pramila kula pesthekaken Kang Prabu nyuwun pamunten. Kula mundur saking pangkat Kasenopaten. Kula namung kawula limrah wonten Praja Negari Ndrawati. Kula mboten badhe swita dhateng panjenengan malih. Nyatane Kresna tanpa Setyaki saurip. Kakang Udawa. Pripun Yayi Mas? Jane aku urung arep metu. Wah, lah kok mun medal niku pripun? Tegese aku urung arep metu saka pangkat Kasenopaten urung arep tak lereni. Ning gandeng Koko Prabu pambegane kaya ngono. Lah nggih kula nggih bingung. Ane nggih pripun niki perkawis kula warga. Lah Pandhawa kuwi apa ora dianggep kula warga karo Kresna kan mangkepe. Rumangsane wis mataun-taun dadi pujanggare Pandhawa. Kok ya ora ana kebijakan. Kebijakan apa? Napa iku? Atmajane Angger Gatotkaca niku ajeng duwe lekas kaya ngono ora dibelani. Kae nek isih gelenak-geleni eneng kono apa kelakon tak cokro sirahe. Ayo minggat. Ayo. Konangan ha nggih. Sampeyan ngendika keseren kok ora. Kok nek nganti ketiban cokro rak malah. Wong kawake dhewe mboten dicokro. Anane ming cokro mekanik ndas nika. Lah iya, ngapa ya arep nibake cokro mekanik ndas. Nek sinuwun Kresna ditibani cokro mekanik ndas kok malah dadi mohak. Oh iki aneh-aneh ora ana. Jare do arep
metu saka Nayaka Praja kok isih do eneng kono, ngombe wedan kono ki karepe kepiye? Ayo pindah yo. Samba, kula wonten dawuh Rama Prabu. Wela. Aja mbok conto pakartining wakmu kae mau. Sinten? Sencaki karo Udawa kae lho. Wong tuwa ki rak ya wajibe gandeng jejere dheweke kuwi Nayaka. Sak mesine rak ya nuhoni apa kang dadi dawuhing Nalendra. Oh inggih, inggih. Iya. Kowe besok kalemun to duweni derajat pangkat kowe melu suwita ngersaning sawijining Nalendra. Yen didhawuhi ya aja ngasih suwala. Ngesakaken dawuh. Nggih. Lajeng paringipun sak mangke kados pundi? Tata gelaring baris Wadyabala gandeng Setyaki wis ora dadi senopati. Mula kowe tak pasrahi gelar kasenopaten. Waduh. Nyuwun mapunten kula menika mboten saged perang Kanjeng Rama. Kae saya aneh kae. Aneh pripun? Wis reti Samba ki boti. Ora iso perang. Kok dipasrahi derajat kasenopaten. Mbok ampun seru-seru le ngendika boti. Kok nek kesinggung ora? Kula menika mboten saged perang lho Kanjeng Rama. Senopati kuwi ora kudu perang. Sing perang ki ora sah senopatine, wadyabalane sing maju. Oh, mekaten. Iya. Ngestakaken dawuh. Salajengipun bubana kang padha sebo ingsun kundur kedaton. Nonton ngestakaken dawuh. Wadyabala mungkin arya sak biyantulan ngrumaja nyat majak Kustija anggone bakal nggayuh derajat pangkat kasenopaten. Samba, Rama Prabu ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal masilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Anakku Kusuma Kilat Moko. Purnagati ning Marangilan. Arsa Sangkata Kundura ngedaton jeluk saking dampar kusana kinabit gamaran gading. Kadheraken sanjane peromban yanti manggung tanggung Jaka paloro-loro. Ingkang samya ngampil pacaring Prabu. Kawis saking mandra tindaknya Sang Sri Naranata lampun katinon Yaya Jawata kairing Widodara Widodari.